yen cedhak tansah mulah situasi Sri pengantin miyos ini woko segera mangsa jumangkah hatimu kaning balon sak langkah buku sak langkah ananging tangging sirhadan sabangsa konang sebat emang gulai jenanes ingkang semoga istana janmulita pasani grahitol mabit lebu ing sanisko putus salin gunurgu preng rinenggo ing busana namung tanalian namung rajaning putra temanten kaku teguh nir ing samsara lamun kadilung katon agung Prabu miwah Prabu wis dumugi wahyaning mangsa kala dumaing kodha saking pangasing Gusti kang purba ing dumadi saya caket deni rolo maksana pinanganten putus samono prapteng umpan kang tilju nulya putra temanten kekalih samya apaguti tengko ing panduru catur netra ingkang linambaran budi luhur sakala tedaya pangaribuan kang babar karsa dadya salna pambukaning rasa ginait ingkang tumangen ing sanubari saksara putra temanten kalih samya apagutingal astanipun asta sanjata rupi sedaya ingkang linitin tindak surat marana kabalang pibening jajanipun pinanganten sawang-sawang pratandha bilih putra temanten kekalih wus kagungan pilihan pribadi pilihan jejak aturaken sembah sumpeng kaliyan ingkang garwa sawetawis sedaya putra temanten kakung sigra lolos lok saking saperanipun sakala suku ingkang kanan kajunjung saking giling antiga dalasan layah pratala antiga dalasan layah pratala tinapak ing udo pecah padha sanalika daya-daya putra temanten putra saking jaman gayung iduk toyo purwita sae saking Bogor Kencana hamiji isampang punika garwa pralambita kangge hangi cali saliring Sukerta ambrih tulus mulya manggih raharja saking donya prateng belahan kono sampun putra temanten kalihane ngayahi adicara midak wiji dadi sakala putra temanten kakung junjung marang haganipun ingkang garwa kanthi ngayahi junjung derajat pralambita putra temanten kakung junjung marang derajatipun putra temanten puji menunggu garwa kinasun putra temanten putri kang langkah alon saindring putra temanten kakung minangka pralambita bilih putra temanten putri anggen upadi sisianipun sawetawis ketinggal putra temanten sarep sampun jumeneng satata wonten Ibu Slamet Pujana Sigara jumeneng sangajenging putra temanten kekalih oleh pangajab harsa nuntun putra temanten kekalih harsa pinuntun mancing jroning sasana pinajang sawetawis kang ibu hanyikep sindur saking wibati alon lapahing bobo Slamet Pujana nganti putra temanten minggah wonten Sitinggil Binaturanta kanthi pakarti karsa sumtulodo Juliati nyingkep sindur saking mriki kanthi pakarti ing tuturi handayani
Katuran lenggah wonten dampar kencana kangge ngayahi titi laksana bobot timbang yu timbang trajeng. Bocah loro iki kang lenggahana jenggo kananggo bodene lenggahana jenggo keringku padha abote bumi. Iki mertandani awake dhewe menawa darmaning wong tuwa bakal beda-bedake antara putra dhewe bodene putra mantu. Sawetawis bobo slamet pujono ngadeg jejeg ngoblek-oblek pindha tugu sinukarta. Lenging jemur mung hanya wong Gusti kang akarya jagat. Gusti mugi putra temanten kaliyan ngarsa katanak lenggahipun dampar bentuk punika dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah pinaringan hidayah barokah saking pangosing Gusti kang maha. Mugi putra temanten kaliyan katanak lenggahipun dampar kencana punika dados keluarga ingkang sakinah kados keluarganipun Nabi Adam sangat kacar kucur tampa kaya. Kacar kucur niki mundhut saking tembung dwilingga samsara. Aslinipun menika kucur-kucur. Kucur-kucur niki prastawa ilining toya ingkang mejir saking lempenging arti kan datan wonten pedhotipun kalenggahan punika putra temanten kagungan tanggal jawab kangge ngupati pangopo jiwa ingkang kedah atur-aturan kalenggahan pramila daya-daya putra temanten kakung segera jengkar saking gambar kancana nasta kilam lampus utawi krasa bangka ingkang isinipun Raja Drasnapurata lambang Nafah Gunakaya kasuntak wonten pangkoranipun ingkang garwa daya-daya putra temanten putih nadai manis sindur hanggenya andhadhae boten wonten ingkang marebet pratandha pilih putra temanten putri kagungan sifat gemi Mas Sentiyadi mugi panajab mugi nafkah Gunakaya kala saged kangge gesang sabaleng wis hati suradat katerasaken kaliyan dahar walimah yudhahar kembul pujo kados pundi para lapanipun niki putra temanten kakung menapa darunanipun niki hanggennya putra temanten kekalih mangun wis kuwi mesti tansah linabaran asah asih asuh ingkang jinuga ngantos diwasa ngantos kaget minen-minen ingkang ginambar mawi dulang dahar saben dinten ubur rampil tujuan toya wening kasta kaliyan manggala cocok ing lampah kunaturaken kaliyan putra temanten semanten ugi putra temanten putri handhelan putra temanten menapa to wertinipun nggih hanggenipun putra temanten kedawi samira numban wonten samudraning asmara tansah linambaran ati ingkang wening saha madhing kanthi sanggungan putra temanten kali enggal kaparingan putra ini putra yang ngabektos dumateng romantar sediku ini putra yang soleh menapa dene ketika sampeyan katerasaken pantengan panggang utawi besotan bekal ketinggal panggang sampun kasta pura-puraken kaliyan putra temanten putra temanten kakung ngasta suku panggang ingkang kana atas-atas panggang jinunjung dene putra temanten kalih bisa sikar hadya kalih Mas Andi pikantuk tutu setuju sampun kuatos Mas Andi mangke dalu deparingi tutu kalih purna ngayahi panjenengan panggang joyo putra temanten putri jo kakung sampun jumeneng satapa tumpek
Nggih, sampun. Katigas. Dene putra temanten kekalih. Dewe putra temanten putri Aglawas Drubung saking gaganipun putra temanten kakung samparipun putra temanten kekalih. Kang rupantaing pangasta saking Rama Delasan. Di sebelah. Rama ibu kang luhure aku Di sebelah. pangorbanane Lurus kangge nayo sadaya ribet to linabar ati Di sebelah. sabaring Ya cukup kok Bapak hidupnya Kanjeng dulu. Rama Tahan. kawula suwana piantoro iki kae Antarakan sungkem padu iya Cukup. tambah iya bilang putra temanten kali ngaturaken sungkem padu dengan tiang sebaikun daya di putra temanten pun sekolah putra temanten kakung sudoyo. Assalamualaikum.
Awas. Awas diputer, sampai bawah, sampai bawah, diputer. Awas, jelas, jelas. Awas, bareng pengantin. Saya jatuh, saya cinta.
Ada lagi apa enggak? Ibu tua-tua sih kan ngendong. Ada yang mau ambil? Nangis. Iya kok. Selamat ini. Gas, gas, gas. Matur nuwun Bapak. Terlihat pengantin putra begitu haru. Menerima mandat dari Bapak Slamet Pujiono untuk meneruskan perjuangan, melanjutkan pendampingan yang tadinya tanggung jawab sepenuhnya dipegang oleh Pak Slamet Pujiono, sekarang sudah beralih tanggung jawabnya oleh Mas Anggi Purnomo. Baik tanggung jawab secara lahir maupun tanggung jawab secara batinnya. Tentunya berat, namun harus diterima dengan keimanan dan ketakwaan tentunya. Dengan landasan iman dan takwa, rumah tangga akan berjalan dengan baik ke depan. Dan akan melahirkan generasi-generasi yang soleh dan soleha. Saat ini kedua mempelai sudah berada di pelaminan untuk melaksanakan foto-foto pose. Teman-teman dari Lumentek Production yang akan mengabadikan momen-momen spesial dari kedua mempelai. Ya. Keharuan sekarang akan berubah menjadi kegembiraan bagi kedua mempelai. Dihadiri oleh seluruh keluarga besar, Bapak Yanto yang hadir jauh dari Desa Dabuan, Sirampok, untuk memberikan doa restu tentunya. Karena hanya doa dan restu yang akan menjadi kekuatan bagi kedua mempelai mengarungi bahtera rumah tangga. Tak terkecuali juga keluarga besar Bapak Slamet Pujiono dan Ibu Jumiati dari Desa Semangkung, Sirampok juga hadir untuk memberikan doa restu bagi kedua mempelai. Terlihat juga sahabat-sahabati, teman-teman kedua mempelai juga hadir memberikan motivasi, memberikan dukungan baik moral maupun spiritual. Mungkin tidak hanya hari ini, mulai dari kemarin sudah mensupport kedua mempelai.
dalam ikatan suci. Kau tulang rusuk yang ku nantikan, keindahan yang tak terlukiskan. Ku bangga menikahimu, jadikan engkau istriku. Kau jawaban Tuhan dalam setiap doaku. Kau jawaban Tuhan yang menjadi nyata. Ku kan menjagamu sampai nafasku berhenti. Ku akan setia selalu di sisimu sampai maut memisahkan cinta kita. Kau takkan terganti selamanya. Kau di hati. Kau tulang rusuk yang ku nantikan, keindahan yang tak terlukiskan. Ku bangga menikahimu, jadikan engkau istriku. Ku kan menjagamu sampai nafasku berhenti. Ku akan setia selalu di sisimu sampai maut memisahkan cinta kita. Kau takkan terganti selamanya. Kau di hati selamanya. Kau di hati. Aku manusia yang paling butuh kamu, membutuhkan